Sing Sinta dulu mana namanya? Yang Sinta itu yang mana? Oh ya, berdiri sama dikancani sama orang tuanya, yaitu Yu Tumpuk. Ya. Ya sinden pojok itu orang tuanya sinden berdua itu. Ya. Ya, sing nganggo kebaya kuning kuwi, jan kaya jan kaya telek saknuk. Berdiri sama Dek Sinta yang sinden asli gendeng. Yuk, sepati cabe gumya, ya. Yo. Saya akan bertanya kepada yang sinden berkebaya kuning dulu. Bu. Jenengan tiang sepuhipun niki nggih? Nggih. Oh, nami jenengan sinten? Kula niku Tumpuk. Oh, Tumpuk. Kula niku kembar lho Mas maune. Kembar kali sinten, Ndoro? Setunggal nami kula niku Tumpuk, Tumpuk? kembaran kula niku Tuminem. Siji kembarane Tumpuk, loro jenenge Tuminem. Tuminem terus Tumineme ditilih merpring niku sakniki teng riku lho. Oh. Rumangsaku kok. Dipek Karmi lho saiki. Mangsaku kok. Ini anak jenengan. Tak tanya dulu ya. Nggih, monggo. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mas. Saliman sih, ngurung kenal kok. Yes, ngono. 2 kali biar mantep. Ya. Nggih, ngerti ya, Nduk. Aja Iki wedi. Kan dalan sik kecil ya, Mas. Ya kecil ora apa-apa. Kecil itu butuh bimbingan masih. Nggih. Mau saya bimbing? Mboten. Ya iki dalang sing kawentar Mas Nggih. Akbar niki Nggih. piantune ya ganteng. Heeh. Gedhe dhuwur. Iya. Dawa. Heeh. Rong mambu wedokan lho, Nduk. Rong mambu wedokan. Lah nek jenengan pripun? Lah aku mulane ra disalimi ya wis mambut lemah aku. Nggih, nggih, salim riyen. Wah. Aku mbok kon saliman karo mbokmu iki. Nggih. Ya wis kene saliman. Wis Ya tuwek kudu bareng. ngono no. Wis tuwek bareng njaluk saliman. Tangan ya salimane. Lali aku. Nggih. Iya. Tangane kok ngono tok tangane dia. Saplaku mbledos iki lho. Monggo sinden. Nama lengkapnya siapa? Ya Bintang Sinta tahu, Ramadhani, Mas. Ya Sinta Ramadhani. Ya Sinta Ramadhani. Panggilannya Sinta gitu aja ya? Nggih. Kelas berapa, Dek Sinta? Kelas tunggal SMK. Oh. Aku ra ditakoki kelas ya, Nduk. Ya. Bu Tumpuk kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5 kok kaya model kaya dangkel jati ngono. 15 kok iso. Oh, 15. Urung tutuk ngono iso. Iya. Dek Sinta 1 SMK. Nggih. SMK-nya mana? PGRI 2. Oh, SMK itu kejuruan ya? Nggih. Jurusan apa di SMK-nya? Manajemen. Manajemen. Aku mbiyen ya kuliah ae. Jurusanmu apa? Aku dhisik ta. Heeh. Aku dhisik njukuk komputer. Jukuk komputer terus? Ya ditokne to, Mas. Lah kok ditokne? Ya njukuk komputer kok iso. Walah maling to. Ya setore rono ae. Mas aku. Dek Sinta, Nggih. belajar persindenan niku dari umur berapa, dari kelas berapa? Kalau pengen Nembe, tahu. Mas. Oh, nembe mawon. Oh, nggih. Rumahnya asli Geneng. Asli. Bapak seniman, Mboten. ibu seniman. Mboten. Lah kok belajar sinden kok gek anake tanggane. Mboten lah belajar sindennya di mana? Mriki, Mas. Loh, piye to? Sinta. Nggih. Ibuke geneng, Nggih. bapake geneng. Sanes. Oh. Ibuke Ibuke terusé jenengan. kena dijak neh iki. Cah iki. Apa ya anakmu ya? Jan, ya aku mbiyen yo ngene iki ta, aku ninting iki. Oh, jek perawan yo ngono kuwi. Ya persipan kuwi aku malih kaya ngene iki. Iso awar sipan malah ngono kuwi. Jajal anakmu tak cicipane ya. Cicipi padane apa wae ya. Maksude suara. Lah ngono lho, iso. Dek Sinta, Nggih. ayo mau nembang apa yang sesuai dengan kerentek hatinya? Ayo. Senang gula, Mas. Oh, jenang gula larasnya berarti pelok dah. Bareng. Barang, ayo. Nggih. Langgam Mas Mas Condro. Tak baturi no. Iya. Njungi nang kene serasa kuwatir. Iya. Sapa? Njungi. Oh, yo nge yo no.
Lah aku napa mirip to? Wah, mirip no, jambe Tenan. sinigar no. aku mbiyen yo ngene iki Nur. Iki yoga-yoga kudu kedanan kabeh karo Pengrawit Astabrata karo sampean kedanan. Tenan. Apa nenak wis iki rada angen apa genah kuwi lanang kok wedok gak genah. Lanang to, Pak. Wedok. Oh, wedok. Nah, dong ngene iki delok casing-e kok asune kaya ngene lho, Mas. Ayu. Lah iya. Ayu kok asu. Asu kok ya. Langsung buka celok mawon nggih, Dik. Heeh. Ayo. Nah, sakono. Ya, Dik Sinta, sinden geneng asli saking mriki. Ya. Oke. Dijogete yu tumpuk. Oke. Yu tumpuk. Wah, senadyan belajar persindenan Si. baru, tapi anakmu suaranya wis termasuk luar biasa. Lah ora iki tok, Mas. Heeh. Lah iki yang kita sapa sing ngulang iki? Oh, sampeyan. Ora aku iki takok ngono lho. Oh. Lu sing ngulang iki lho sapa aku? Sik to, sampeyan duwe anak luar biasane kaya ngene iki, bapake sapa? Biyen. Nah, bapake sapa? Bapake wong sak geneng. Oh. Bapake sak genenge. Bapake geneng to? Heeh, bapake geneng lho. Iya, Oh lha iya. ibuke. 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 Ibuke jenengan. Lah iya, Iya. dadi kan padha genenge dadi sak geneng. Oh, sak desa ngono Sak to. desa lho iya, sak desa. Lanjutno, Dik Sinta. Ya. Sekali lagi Mas Arya. Dik Sinta, sinden lokal asli geneng. Ngaturaken melipur jenang gula. Mugi-mugi saged nambani jami sayang lan saged andhatosaken karenaning penggalih. Yo. Mangga.
Dik Sinta ya. Semangat sukses selalu untuk Dik Sinta nggih. Duduk kembali ya. Lah kula nggih. Napa? Kula ndedok. Mboten no, jenengan anake dik siji kok. Oh iya. Ini iki Terus, ibarat Bu. Heeh. Kaya aku terus manake kira-kira metu ndi ya? metu cengel, metu Bayangin cengel. jajali. Metu cengel. Cengelmu dhewe. Ampun. Ya. Jajal anakmu satune kaya ngopo jajal anakmu Jarene satune sing enak. pojok kuwi. Mimik sik. Iya ya jangan masalah. Men mimi ae Mas. Apa? Men mimi ae. Iya. Takon mimi aku ya emoh. Lah apa duwe? Iki gombal kok iso. Ya sepati cok. Ya, Iki anake Yu Tumpuk sing kedua tak salamane sik. Wis salam ono kono. Salaman sama AA. Aku mbiyen tau nomor aku. Aku ra ngingeti lah aku. Namanya siapa, Dede? Wilujeng dalu Mas Dalang. Dedek tepang nami kula Asya. Asya. Nggih. Nama lengkapnya Asya siapa? Asya Ramadhani. Asya Ramadhani. Nggih. Laire poso kabeh teko Ramadan iki. Kakak adik atau kakak adik? Mboten. Oh mboten nggih. Asli geneng mriki. Kula sawur. Oh sawur. Nggih. Oh sawur. Nyawuri dalange iki. Rumangsaku kok nek belajar nyinden Mbak Asya dari dari tahun kapan, maksudnya dari umur berapa, dari kelas berapa? Nembe. Oh nembe kemawon juga, sama-sama seperti Mbak Sinta? Ya, satu tempat. Oh satu tempat. Kalau sekolahnya sak menika kelas pinten? Kelas 3 SMK. Oh mau lulus? Nggih. Mau neruskan di mana Mbak Asya? Mau kerja aja. Oh kerja Iya. aja ya, nggak usah kuliah. Ngiwangi jungi ya. Ya. Di sekolah niki kon pinter nek wis pinter kerja ya. Ngewangi juga kerja apa? Aku encek telo iso. Kok bocah ayune kaya ngene kok mbok kon ngoncek Lho, lho mbak-mbak telono kemeng diwule enak era mendadak piye wi. Tapi anu menjadi Gak tapi-tapian. orang aku arep ngomongi. Anu, perkebunan di anu ki lho, digeneng ki hebat luar biasa lho Yu Tumpuk. Nggih. Anu, sapa itu kok cengkeh. Napa niku jenenge Pelem. pelem. Pelem sama kunir. Pelem tahun ini 20.000. Kunir sak kilo kunir entuk beras 2 kilo, 23.000. Kunir sak kilo pira? Sak kilo 23.000. Salah. Kok salah piye to? Kunir sak kilo 10 on, Mas. Wah. Ragane maksudnya. Lah ora diomongne kok iso. Iya. Mbak Asya. Nggih Mas Dalang. Ya, tadi kesini diantar sama siapa, Horo? Sama bapak ibu Iya, biasanya sinden nek wis payu, terus biasanya wis duwe pacar, ngono terus seperti tak takoni, anu sinden tadi di sini diantar oleh siapa sama Mase, ngono biasane. Ngarani pacare karo bojone Mase. Nah, aku mbiyen diternik karo babi. Sapa? Babi. Kok iso babi lho? Piye temenan? Hah? Babi wis dilehno.
Aku mbiyen piterne babi. Mbak Ase, Nggih. nembang ya. Nggih. Nembang apa halus men to bocah iki? Badhe nembang angenteni. Oh, angenteni. Ngenteni sapa, Nduk? Ngenteni sapa? Ngentosi. Ngentosi sapa? Ngentosi bayaran. Ora usah piye nanggone dhewe rasa arep-arep bayaran. Ora usah nang ngene iki rasa di prediksi iki pira-pira rasa. Ning yo pantes Mbak Ase, anu nggih nasihat untuk sampean nggih. Nggih. Selama belajar nyinden diusahakan jangan pacaran dulu nggih. Nggih, siap. Niru AA Akbar. Iki lho, tenan ditiru ki. Diomongne karo Mbak Prigel mang. Nyapa? Jujur, Heeh. setia, Terarah? percaya gak we? Ora percaya sing kene lho ya ora percaya. Lah ya wis bener berarti kowe. Ayo nembang apa? Angenteni ya. Angenteni. Langsung buka celuk kaya ngapa njajal Mbak Ase suarane. Iya, Yuk. Mangga. Aku ngenteni tekamu. Oke. Kaya ngenteni nodene wayu. Janji penting sesuminten saking kalbu. Dene semua Lanjut Mbak Ase. Kletiang kae teko pranyotan janjine datang citra langit welan bisa saumpama aja kali
Ditaske Mbak Ase. Nggih. Ya, Kletiang kletiang kae teko ranyot pancene datang citra Mbak Asep, tak tanya dulu ya. Pripun? Besok-besok nek dijak Astabrata mau toh? Mau. Mas Heru bagian penata sinden, Mbak Ase sama Mbak sapa kok istak Sinta, Mbak Sinta. diminta nomor HP-nya ya. Nggih. Tak mongso-mongso kok butuh ya ta. Sik Mbak Sintanya berdiri dulu. Sini. Anake Yu Tumpuk sing sitoke. Heeh. Dipegangi mic. Iki mie digawe mie. Nah, mie. Wis no, ya maksudnya kuwi lho. Ya, mik. Lah bocah kok menik-menik kaya ngene. Mbak Sinta sama Mbak Ase, upama Mas Akbar memberikan sedikit sangu, mau? Ya mau banget, Mas. Mau. Mau. Mbak, ya ora apa-apa, jane ora oleh ngene, Mbak, tapi ya pantese piye. Aku nek karo wong wedok ra mentalan iki lho. Ora mentalan, entar rong mambu wong wedok kaya iso. Iya, iki jane dhuwit nggo bayar pasir sesuk lho jane. Sesuk tukang njaluk pasir ngono. Ya. Tapi syaratnya satu. Apa? Syaratnya berdua itu nembang satu kali lagi ya. Yang berdua kompak apa? Ayo, apa? Sing ambek sing iso sempak ngono lho maksudnya. Apa kuwi? Sempake apa? Semangat kompak. Apa sing berdua? Ya sing kompak apa? Heeh. Satu Apa? kali lagi apa? Tombol kangen. Oke, Ya. tombol kangen. Ya, jajal kaya ngopo? Ben kena iki tombo nok ya. Ya.